Masa kaya seneng dadi manten ning aja nganti seneng dadi manten. Seneng dadi manten dina iki Mas manten karo Mbak manten dipacaki sing beda, panggonane sing beda ning ya khusus bengi iki tok. Lah umpama sesuk nyapa? Sesuk umpamane wis mari to, macake kaya ngono ndarani wong gendeng tak mong. Dadi macake ya bengi iki tok. Khusus bengi iki tok sampean beda diliyakne karo sing enek ning kene. Sing enek ning kene. Dadi mung sesuk ya gendeng ya. Iya, dadi seneng dadi manten ki sepisan kanggo selawase. Tegese piye? Manten aja nganti PEGATAN. Apa? Pisahan. Loh, pegatan. Lah iya tunggalane goblok ono Mas aku. Pegatan iso tidak maca. diperbolehkan karena itu dilandasi oleh kasih sayang dan cinta. Cinta, kalau dulu itu kita cinta ciuman indah namun tetap abadi. Kalau sekarang tahun 2019 tahun milenial CINTA, apa itu? Cuma ingin nikmati tubuh Anda. Jadi jangan seperti itu kalau muda sekarang. Apa harus dibayar kanggo cinta? Lah, kasih sayang ngono nganggo cinta. Cintaku ngerti apa cinta? Cinta. Cintaku padha karo entut. Lah kok iso dat? Lah kok iso cinta karo entut iki goblok. Cinta iki enek rasane. Iya. Entut ya enek rasane. Enek wujute apa ora? Ndak enek. Lah iya berarti padha karo entut. Nek pengen runtut, nyo. Lho, masa kok ora ning ngono, Mas cinta padha karo entut. Cinta ki ora enek rupane ning enek rasane. Enek rasane. Entut ya ngono, ora enek rupane ya enek rasane. Cinta yang diselingkuhi padha karo entut badhek. Ya ora? Ya ora. Kuwi makangan mangan batang. Nah iya, tunggalane mbokmu iki pakanane batang. Manten penak-penake manten. Penak-penake manten pokoke saiki. Apa maneh saiki wong wedok iki saiki masyaallah sederajat karo wong lanang. Wong lanang ki ana apa-apane karo wong wedok, Sil. Lah kocok. Bu, tak celuk, Bu. Sing kompak coba, Bu. Bu. Kowe iki budek ta kowe wis. Kenapa yang saya panggil hanya ibu? Karena mulai dulu saya tidak tertarik sama seorang laki-laki. Iya, Dat. Iya, Dat, anjane kowe iki turunan banci kok kowe kok rumah saku. Uang kok rumah saku. Iku wis enak dalile, Cil. Iya. Tenan. Karena ibu baru bapak. Berarti sing paling istimewa ki? Istimewa ki ibu. Lah kok iso aku ngomong manusia yang paling sosial. Lah kok iso? Iku wis enak dalile. Al jannatu tahta aqdamil Umar. Lah tegese surga ada di telapak kaki ibu. Oh iya ya ora enek ya surga telapak kaki bapak ora enek ya. Lah ya enak, Cil. Enak iku kanggo anak, kanggo bapak pun enak. Surga di telapak kaki ibu kanggo anak. Lah kanggo bapak. Kanggo bapak di antara dua kaki ibu surganya bapak. Ada. Wih seneng aku. Iya ora. Iya ora. Iya. Jadi ibu itu luar biasa. Luar biasa. Apa mana nek unene? Dalile meneh. Apa? Anissa Aimadul. Bilat. Apa tegese? Tegese wong wedok iki tiyange negara. Wah, lah wong lanang tiang jaler. Oh iya. Lho ning ndi ya wong lanang ki tiang jaler. Iya. Lah wong wedok tiang negara, wong lanang tiang jaler. Lah kesetrum kuwi jenenge tiang listrik tak mong. Ya ora? Oh iya. Ya paham aku ki masalah kuwi paham. Teng nuwun sewu, Dat. Masalah bab perkara ngrembug ibu dan bapak. Karena adanya ibu, sebab di situ adanya lelaki yang sangat tanggung jawab. Pangga ibu sing menang. Tak bacok cengelmu lho. Masamu wong lanang iki tanggung jawab lho golekne dhuwit iki wong wedok. Lah pangga ibu. Wong lanang ki ora apa-apane ora enek regane. Lho saiki Jakarta terkenal apa? Ya Jakarta terkenal. Wih, apa ki ibu kota? Apa enek bapak kota? Oh iya kalah ya. Umpama Poli 1-0. Iya, Umpama Poli 1-0. Iya. Iki apa? Jempol. Jempol terkenal ibu jari. Gak enek bapak Joro. Iya. Ndak ada, Bung, ndak ada. Berarti berapa? 2-0. Ya ora? Iya. Terus Jepang lho, Jepang. Nganggo gawe spare part. Nganggo ibu. Lah kok iso? Busi. Apa enek paksi? Paksi enek lha iki. Karo paksi. Kuwi Pak Wasi. Paksi gampang turuan iki enek. Apa? Wis 4-0. Jangkrik lanang kok kalah kabeh lho. Ya toh? Jari lho jari. Lah wong lanang menang. Menang apa? Lah sikil kuwi. Ayo jajal. Iki jenenge apa? Kentol. Apa nyeken ngonoan. Ayo. Menang wong lanang. Ngomong iki ibu jari. Iki kentol ora ono jenenge ken ngonoan kuwi ora mungkin. Iki kabeh-kabeh iki padha. Lanang wedok ya padha nganggo mlaku ning dalan. Lah mamu lak ning dalan ora enek dalane wong lanang ora iso cepet no saiki. Lah ya ora enek dalan di dalane wong lanang iki. Jalan tol iki jarane wong lanang ngoh-cengok. Lah sebabe lho iya ta jalan tol. Apa mungkin jalan ngonoan. Ndak mungkin. Sebab itu laki-laki, sebab sing bangun ki wong lanang. Kuwi masalah kuwi. Iya. Masalah wong wedok. Apa enek wong lanang? Apa jenenge? Apa? Mementili.
Apa enek men? Iya. Enggak ada. Iya. Berarti wong lanang iki tetep ndak ana apa-apane. Enggak ana apa-apane karo wong wedok. Sing paling apik iki berarti wong wedok. Wong wedok. Sebabnya apa to wong wedok niku sebabe? Loh, sebab itu manusia yang sosial ganjarane gede sih. Kok iso? Aja ngono. Ngandut iki lho, ngandut. Meteng. Meteng. 10 dina 10 sasi 9 dina. Ya wis kuali. 9 sasi 10 dina dina. ya kuwi. Nek bengi turu padha dening kaya tahajud. Awan mangan padha dening kaya puasa. Mangkane meteng meneh. Kok rumahku mangsamu lahirne kepethenten. Iku wong lahirne lho. Wong lahirne. Lah menyusui lho. Menyusui sak srutan wis 100. Masalah srut 100. rong srut 200. lah srut 300. Yo mari ngene ndang golek surut-surutane Lah, tinggal. nyapa kuwi? Lah ben akeh ganjarane wong wedok-wedok kuwi ya. Nek ganjarane pengen akeh, Iya. ki anake sampe kuliah aja disape. Kotlok ya kowe iki marahi apa kowe iki Mas aku. Tapi nuwun sewu, kalau orang laki-laki itu harus tanggung jawab. Tanggung jawab. Loh, mangsamu. Lah ngene iki, lho, ngene iki umpamane padha karo ngene iki Mas, manten ngene iki kudu tanggung jawab. Biasane ijen saking duwe bojo. Dadi sak wayah-wayah ngetokne dhuwit kudu sing ngirit. Oh ngono. Dadi wong wedok iki piye carane wong wedok iki umpamane ngene iki manten, terus ben viral. Carane gampang, Dad. Manten ben terkenal saiki zaman-zamane viral. Zaman ning YouTube. Jadi awake dhewe kudu iso lho memviralkan masalah. Wah iki apa iki? Viralmu apa? Apa iki durung wong wedok iki menuju ke penghulu. Penghulu kok penghulu iki lho apa. Iki lho sing ngene. Penghulu karo Mas aku. Penghulu. Iki wis nganggo mas kawin. Wis viral iki mas kawin ngene. Mas kawinmu apa? Waduh, wong mas kawin ku mangkane wong wedok aja nganti njaluk serena-rena. Lah kok iso? Sing paling murah. Bojoku paling murah ku jenenge wong wedok. Ancene bojomu bisu ora iso njaluk beda. Bisu wis tak operasi. Kok rumah aku lho bojoku kok sing apik ngono lho ora usah kaya ngono digawe bojo. Bojoku lho iki. Apik-apike bojoku. Lho, sebab njaluk mas kawin iki paling rendah. Apa? Nah, paling murah lah. Paling murah. Cok apa? Alat sholat seperangkat masjid dan imamnya. Wah, murah kan. Baru masa kowe wong sugih ta. Murah kuwi. Murah. Akhirnya aku gak gelem ya. Gak gelem. Moh, kuwi larangan. Njaluk apa? Njaluk helm. Lah iki lho. Sak sepedae. Tukunen sak polisine ben anu bedeng dasmu. Tapi kan gak iso viral. Nah, awakmu carane piye? Gampang Mas kawin gawe viral sing liyane cincin, umpamane liyane emas, terus sepeda motor, ndut. Ndut umpamane Mas kawin pete sekilo. Lho, viral. Iki kesehatan. Kesehatan umpamane nek kene gone adem, Mas kawin apa jahe sak lenter. Lho kuwi lho. Ngono. Jahe. Jahe. Masyaallah. Apa meneh kene iki nggone kembang. Lah kuwi delon kembang sakmono biyane kuwi. Kembang tok kuwi. Lho, lara roh kembang mawar tegese apa? Kembang kantil tegese apa? Kenanga tegese apa? Teko panjenengan ingsun. Ya wis ngerti. Aduh jangkrik. Aku ki paham. Mawar ki apa tegese mawar? Mawar ki tegese mawarna-warna. Dadi manten lanang karo manten wedok ki besok berjalan ke rumah tangga itu mawarna-warna rintangane. Guyu malah diomongi kok aku gak. Semawakmu ya iso lho. Aku iki teko olah sembarang. Lah iki kantil. Kantil. Bisa kumantil marang jroning atine siji mboko siji, mantene aja nganti pepisahan. Masyaallah. Sing angel letet sing angel aja sing penak-penak. Kenanga. Apa ya gawe? Kenanga nggo tombo. Lah iki lho. Dadi kenanga iki kok keneng gawe tombo, atine sing lanang karo atine sing wedok kudune nyawiji. Padahal kuwi angel tak golekne sing angel. Alah sing angel sing angel. Melati. Melakukan lalu lintas hati-hati. Oh, ben ora kena polisi. Iya no, lah mlaku terus kena polisi ketilang duwe entek. Padha ae. Telek-telekan. Apa enak? Enak kembang telek-telek. Telek kuwi ambune ndak enak. Dadi manten ki kudune wangi aja nganti ambune ndak enak, akhire manten wedok ora seneng. Bisa tak golekne. Kembang bosok. Kuwi bongkok sok kuwi sok enek. Dadi wong ki aja nganti bongkok-bongkokne wong terus sok enek, kemampuane diunggul-unggule ning ngarepe wong. Oh, ngono peh jane iso. Kembang kertas. Disuwek terus dibuang, terus diuntale mbokmu kok rumah aku takon nek rumah aku kancane mikir kaya jeplak ndase.